marang kowe. Oh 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 oh. Besok teko Resmani manis kowe bakal dedaupan marang Demase Broto. Kowe aja gawe wilang pun bapak yo, Nduk. Kula dijegaken kalih Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Demase Broto. Foto priwete kapan, Rama? Toprak kok nggih puter priwe. Lah majuban kok. Majuana. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Demase Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat. Esuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula berniki kula prepare Rama. Toprak ya alhamdulillah. Iki gak apa ya? Gak apa-apa. Excited loh. Yang penting Excited loh Mas. Dok, ora usah kesuwen blok cemblok. Ayo, karo Bapak budal. Ora ikutan dok. Warung kaya aku pul. Warung suarane. Weton gudang legi. Duk. Lang gedi. Duk. Grokan. Ya. Nah, gede meneh. Eh. Gede ki sithik. Oh. Maju lho. Duk. Pripun kok Bapak? Sutimen. Sapa? Karo nek dhewe lali lho. Ala jeneng Sutimen. Suminem. Suminten. Sutimen. Iki Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di bakalne ya. Maksudnya pripun? Engso. Pripun ta Rama? Demase Broto wis ora gelem karo sliramu. Maksud ta Rama? Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Demase Broto. Sesuk ki kula iki pun nyiapke sesuk niku dandanane si paes ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi iki kok nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing ready belum nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis sudah. Apa to Rama? Awakmu ora krungu kabar yen Demase Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe suwene. Kok ora usah nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis aduh saka pucuke rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis manicure apa jenenge kuwi jenenge. Sampeyan apa ora buka Facebook? Wah. Itu tak model ngene iki. Iya. Yen wis jenggok ndi iki? Omae iki. Ponorogo. Ponorogo kuwi wis buka ning Ponorogo pos. Yen si Demase Broto besok bakal rabi karo si Cengkuk Malaysia. Maksudnya orang ngomong kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja ndol-doli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe kae. Ning iki pawarta sing bener ya suwi. Kok kan kabar burung iki kok men buat. Ora, iki kasunyatan. Saya percaya nek jenenge bapak iki koyo apa buktine? Malah cempluk sik wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi tekan Timpal cempluk wis tak dijauhke sopo. Harus semluk melu Mas Begi. Bege sang si cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis. Batalno. Dibatalno. Mergo si
Saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si Cepluk Warsi ora rabi karo kowe di Cahyo. Piye to, Pak? Tenanan kok ora jeri bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngene iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing ngakon sapa? Heh? Ah, bapak iki ya kudune iki. Bapak tekan kono nek pamane harus dadi. Aku nek dadi mantan aku piye to, Pak? Iki wong wedok seperti koyo ngene ya. Apa men bantah piye karo adipati Bu pangkate? Ten pangkate bapak ki opo lho? Ora mesake karo aku. Aku ki wis luar dalam pesta resik kabeh lho, Pak. Ten Apa? bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putrane Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si. Malah aku pengen nekku. Aku pengen. Aja ono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. Yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto ta. Aku seneng ngomong karo Den Mas. Wis to, manut bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses ben. Sapa? Tukang son. Aku gak ada tukang son gurdu, untar. Wis to menang aku ora jadi tes dicoba. Aku mana ngono ke Pak? Aku ki wedi. Pak, tak. Bapak ki lho kirang lho. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Adipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 Mulane kowe kok nek iso coba telepon. wis ten sabar sareng sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki dudu jodohmu. Ya. Ora iso Pak, aku pokoke aku kudu menikah karo jenenge Den Broto. Suminten. Iku suruh anakmu iki lho. Kalau langsung maji. Semaji kok gone jakon iki. Ten. Duk, rene lho. Duk, ten. Aku wis nikah kok Pak karo Den Mas Broto to, Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Broto. Den Mas Broto? Wah, iki Den Mas Broto ta? Aku bapakmu, Duk. Mas Batas, ojo lambine Mas. Bapak yang Dia kasih. ojo lambine Mas, iki wis Aku bapak. Aku bapakmu. Aku kangen seliraimu, Den Mas. Iki aku mabuk-mabuk. Aku bapakmu, Duk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ambek ngadai ngono. Ten. Aku lo ganti si magic lho. Ten, ini Duk. Aku bapakmu. Udah, Den Mas Broto aku ora paling. Den Mas Broto iki sanya rada merongos ngene iki. Aku mau ngebeluk banyak lah, aku mau ngebeluk banyak. Mas, iki kok angel dibuka. Ale ten atau ya bapak ten. Bapak, aku bapak. Ten. Lambine wis iki Dan. cari urut. Dan. Bapak ten.
Bapak malah kayak bulus lho, Pak. Wis gundul. Iki ndase bulus iki ndase bulus. Ya. Ora sida iki sik siji meneh kakakmu. Ora gundul ala. Kok enek rame-rame opo iki? Kenapa ki, Rama? Sing kudune bengi aku arep ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ono kejadian kaya tak kene iki. Cempluk anakku. Kaya obrakan. Dan Mas Brata teko iki, Rama. Dino iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guru Setu. Yo kene. Iki piye ta anak sapa iki, Pak? Guru Setu iki ora tuamu. Guru secok. Kok Guru Setu? Guru Secok. Nek kumpul kok rapi. Dino iki aku bakal menehi ulem sesuk isuk. Kakek golo. Hei, Yo kene kuwe muni ngono. anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Iki sapa, Pak? Sapa? Dan Mas Brata iki. Dan Mas Brata. Ben dok, ben bapak yo lagi haus. Bapak yo sir. Ini kok masalah. Dino iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk Ayo. anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene kakek golo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suwinten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dino iki aku sepetung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Dimas Broto. Urungno. Ora iso. Urung. Ora bisa dong. Anakku wis karo Den Mas Brata. Cempluk. Yen rambut urunge entoke kowe apa aku sing nganti ning paragane. Belum. Ayo. Riwikan dadi grojokan. Yen kena tak eleke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno kakek golo. Ora iso. Yen rambut urunge Sabeke ponelagan ilang kowe. Ora baca saka bapak. Ayo, kok. Wis kok. Asik. Pakai.
sendok ini ya. Mas, Berdua rendah di sore. Piye? Lo, yang rebut balung tanpa isi. Anakmu seminten nggak waras. Pecal tuh berat. Anakmu seminten bakal tak udaneni. Tak waras ke. Aku kaya wingi. aku ngakoni kalah kayak golong. Mula saka kowe aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udan ono. Tambah ora. Ini dong. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae lho. Banyune bapak jukukno, Bro. Mas Prato aku sida karo dadi bojomu. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene santai cerita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih ingrih. Getih abang ipang. Kaki bumi ini bumi kaki danyang naik danyang. Danyang sing Aku tetep bocok. dadi bojone Deng Mas Prato. Ora bakal aku dadi malu, ora bakal. Aku tetep dadi bojone. Aras. Waras. Bayumu waras. Kaki danyang naik. Wah, kaki danyang naik danyang kaki bumi ini bumi. Bumi sing nyesep gambar sekali. Bumi kamu kok. Aku wis dadi cantik ya Mas Prato ya wis bagus. Tapi dadi siji ya aku lungguh ning kemantenan ditanggapi wayang petok dina pitung bengi. Waras. Waras tuh. Waras kan. Burung. Hei, bocor tolong. Hei, centang. Remek turu jenenge karpet. Jeneng bisa jenenge remek. Dari yang mantan itu tak umum. Ser, leset. Aduh kon gendeng iki. Wah, ora aneh. Salah. Bapak, Apa? bagus Bapak. Aku gundul kuwi. Tapi Omongno sing diterap sapa ki bocor lho. mari aku lho Pak, aku mari lho. Pak, aku mari lho Pak. Awakmu mati aku kademen. Wis, Dok, cukup semene, Dok. Manuke bapak kemblok. Dengan kocak. Ing semono nalikane semono, lah si Cempuk Masya kadhaut dening Dimas Broto. Ya wis wis ngono kuwi wae. Apa dikocake kok? Apa dapat aku ora nyukupi sih. Lalu kopi apa namanya? Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik, Mbak Tati belerek sik. Iki anu, Mbak Niken kali Mbak Dintai Narati wonten sing kesake gelang alit saking Sebul Brek nyanyi Bapak Gunawan. Ayo. Ini Mbak Dita, monggo. Terus